Saya akan jalan kaki Jakarta Jogja bolak-balik kalau perlu sambil engklek. Amin Rais meminta Presiden Joko Widodo diborgol setelah tanggal 21 Oktober setelah pelantikan Prabowo Gibran. Amin Rais meminta Jokowi langsung dipenjara. Namun demikian, masyarakat malah meminta Amin Rais melaksanakan nazarnya jalan kaki Jogja Jakarta engklek. Sebagian besar anak bangsa, saya yakin, mengharapkan Jokowi setelah lengser pada 20 Oktober nanti, tangannya itu dikecrek atau diborgol. Jadi proses hukum yang seadil-adilnya harus diterapkan pada Jokowi sekeluarga, karena kalau tidak ada proses hukum untuk mengadili Jokowi yang ternyata korup dan zalim, nanti kita khawatir Jokowi-Jokowi baru pasti akan muncul kembali. Saya tidak habis pikir apa yang ada di pikiran Bapak Amin Rais ini ya, guys. Dulu dia berjanji akan jalan kaki dari Yogyakarta ke Jakarta jika Jokowi menang. Nah, sekarang komentar lagi tentang Jokowi. Kalau punya janji itu harus ditepati. Kalau nggak ditepati, itu namanya omong kosong. Tepati dulu janjinya, baru memberikan komentar terhadap Bapak Jokowi. Bapak Jokowi walaupun banyak hal-hal yang dilakukannya kontroversi, namun ada juga kebijakan-kebijakan yang bagus untuk Indonesia ini. Bukan kita lihat sisi buruknya saja. Kata-kata apa yang cocok buat Bapak Amin Rais ini, teman-teman? Kalau menurut saya ikuti kata-katanya Bapak Gus Dur saja. Kalian pasti tahu. Teman-teman yang mau beli topi, jangan lupa cek di keranjang kuning. Para presiden sebelum Mulyono tidak ada yang ngiyep. Ngiyep itu aduh. Mbah Min, bukannya sampean yang rai gedek, yang tidak tahu malu. Mana janji sampean tuh ngengklek? Nggak ada tuh. Seret Jokowi ke meja hijau supaya Seret-seret bathukmu amblek kuwi. Bathukmu lho diseret gesut ning aspal ngono. Sampeyan ki tuwek, Mbah, nggih panutan sing nom-nom ngene iki ora marai elek ngono kuwi. Bathukmu lho gesut ning aspal, diseret gesut ning aspal. Ben melonyoh bathukmu, ben sadar. Itulah pelampiasan warga kepada Amin Rais. Amin Rais sudah tua, sebagai panutan seharusnya bagi yang muda-muda. Tak senanya bilang syarat, seret, syarat, seret. Seret saja kepalamu, Amin Rais, agar merasakan sakitnya diseret ke penjara. Nah, jadi saudaraku, ini si Mulyono atau Jokowi Izin stick videonya, Mbah Amin. Nah, jadi saudara-saudaraku, ini namanya Amin Rais, si penebar kebencian dan fitnah terkait Pak Joko Widodo. Saya akan jalan kaki Jakarta Jogja bolak-balik kalau perlu sambil engklek ya. Wong ngomong kok mintra-mintre saenake udeng iki. Ngawur, tuwekan. Gak ngerti sama sekali. Mencabut mandat kekuasaan dari Presiden Jokowi yang dengan Hei, Sengkuni. Ndang omben obatmu kuwi men ora halu wae. Dikae kowe iki masih ketua MPR apa piye, halu wae, Sengkuni. Sepertinya kurang masuk akal bahwa seorang presiden di negeri Republik Indonesia yang demikian besar ini, kalau betul itu memang telah memasukkan ijazah SD, SMP, SMA-nya. Gugatan Saudara Bambang Tri terhadap ijazah SD, SMP, dan SMA yang dimiliki Pak Jokowi itu diyakini, diduga keras merupakan ijazah palsu. Nah, maka saya tinggal menunjukkan ini loh ijazah saya SD Muhammadiyah, SMP Muhammadiyah, dan SMP negeri, ini ijazah negeri resmi, ijazah SMA negeri. Saya lulus ya, S1 pada tanggal 25 April 1968. Ini resmi asli ya, pakai shot asli ya. University of Notre Dame, PhD degree ya, itu dari UC, University of Chicago. Demikian juga Pak Jokowi, please do. Come to PN Jakarta Selatan. Mungkin 10 menit Pak Jokowi tunjukkan, ini loh ijazah saya yang asli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Amin Rais, gak usah bahas masalah ijazah deh dengan Pak Presiden Jokowi. Tapi bahas masalah janji Pak Amin Rais dulu yang katanya janjinya mau dari Jakarta Jogja itu mana janjinya? Tolong dikabulkan. Kangge sampean kuwi lho, Mbah Amin. Mbah Amin Rais. Contong kuwi nak ngomong sak geleme dhewe, nak ngelek-ngelek mitnah Pak Jokowi jan. Iki lho asile Pak Jokowi, delok. Dalan rowo iki lho dicor karo Pak Jokowi. Dalan rowo iki kandele. Iki berkate Pak Jokowi ya, contong kuwi lak ngelek-ngelek ra duga kira. Iki wis tuwek, lereno nak mau ngelek-ngelek wong. Aku masyarakat biasa, tapi lah presiden Pak seorang Pak Jokowi nak mbok elek-elek ya ora seneng aku. Tenan. Gibran si manusia celaka dan adiknya Kaesang dalam akun Fufu Fafa dibedah oleh netizen, maka keluarga Mulyono sudah tidak punya nilai lagi di mata bangsa Indonesia. Betapa anak-anak Mulyono ternyata sampah masyarakat tanpa faedah. Mulyono alias Jokowi adalah manusia toksik, manusia beracun, telah meracuni sebagian anak bangsa lewat sandiwara politiknya yang penuh dengan kebohongan, keculasan, tipu-tipu tanpa henti. Cucunguk apa Gibran? Satu kata buat Mbah Amin, utekmu bosok. Jangan malu-malu, makanya dari awal, karena Anda itu koalisi Presiden Jokowi, makanya ada menterinya di kabinet. Kalau malu-malu nggak usah. Dari awal kan kayak Pak Amin Rais, ngomongnya kayak comberan. Hari-hari maki orang, hari-hari menyebutkan tidak ada baiknya Jokowi, tidak ada baiknya pemerintah. Kalau Anda sebut pemerintah tidak benar, berarti Anda kirim orang salah. Kan pemerintahan itu ada Jokowi, ada wakilnya PAN. Jadi udah deh, nggak usah. Jadi kalau mau gabung-gabung, kalau tidak, tidak usah. Sebaiknya tidak usah deh. Ini parah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Mbah Sengkuni. Pasti nih mau cerita lagi nih, ya kan? Ya. Mau cerita tentang siapa? Saudara Jokowi. Oh, tentang Pak Jokowi. Silakan, Mbak. Terasa dengan jelas bahwa borok-borok politik Jokowi memang harus kita bersihkan sebersih mungkin dari bumi Indonesia. Caranya, Mbak? Cara membersihkannya gimana? Lewat proses dejokowisasi. Terus? Nah, Jokowi yang tidak punya ijazah SD dan SMP yang otentik ternyata mampu merobek-robek wajah demokrasi Indonesia. Apalagi? Juga kesuksesannya berbohong dan menganggap bangsa Indonesia sebodoh dirinya, tidak ada yang bisa mengingkari. Itulah saudara Jokowi. Udah puas? Dah. Nah, sekarang saya mau nanya sama Mbak. Gini, Mbak. Tadi kan Mbak sudah bicara banyak tuh mengenai Pak Jokowi. Nah, sekarang saya mau nanya mengenai kebijakan Pak Jokowi tentang IKN. Gimana menurut Mbak IKN? Sudah begitu terang benderang proyek IKN pasti mangkrak. Pasti mangkrak. Nah, kalau dipersentasikan kira-kira berapa persen? 100% kata saya. Nah, suatu saat kalau IKN udah selesai, Mbak disuruh tinggal di IKN, mau nggak? Emoh, tidak rela. Terus Mbak sekarang tinggal di mana? Di tengah hutan belantara. Oh, di tengah hutan belantara, di area mana itu, Mbak? Di area perbukitan. Pantesan. Ada airnya nggak? Miskin air, kampungan. Nah, gini nih, Mbak. Saya lihat Mbak Jo kan punya banyak pengikut tuh. Nah, sekarang masih ada nggak? Tinggal yang bodoh-bodoh. Tinggal yang bodoh-bodoh. Emang yang pinter-pinternya kemana, Mbak? Yang pandai berargumen dengan baik karena punya akal, ini sudah meninggalkan. Meninggalkan siapa? Saya. Kasihan ini orang. Dulu punya banyak pengikut, katanya sekarang udah pada ninggalin. Itu yang namanya Sontoloyo. Nah, ya mbok ngono dolanan suling wae rasa menghujat wong. Wis. Sampeyan wis tuwek, eling wis ngono wae dolanan suling ora apa-apa. Sing penting rasa ngenyeki wong, rasa menghujat wong. Wis dolanan suling ya sesuk kendang apa sesuk jaranan wis basing. Penting gatine wong seneng aja menghujat ae. Sumpek ndelokne sampean iki tenan. Wis dolanan ngono wae ya. Sip. Ngono wae.